iso dek. Apa? Lah nyate gak turu. Nuantar sandal. Wis kene iki wis kemutek malah. Gere emosi ae. Pas banget. Mbak, perkara kowe ngene iki. Mbak. Aku ki kudu piye, Pak? Iki gak golek solusi. Tak sudah ya. HP iki lho kan mumpet kira. Oh, itu lo tak tekak usah tenang sulit kowe. Kan kurang berhati-hati, Mbak. Yo, Mbak Repa itu karan paling ngawek cowok makan. Oke guys, jadi ceritanya video ini tuh kok tentang aku pengen prank mama njaluk duit 1 juta ngono ceritane. Tapi ki koyo gak sesuai alure ngono lho. Kemarin malah jadi tangisan gara-gara maksudnya jadi gara-gara ya kuwi apa jenenge nek ngarani Dio kayak langsungan flashback, maksudnya mama juga flashback pas ngono lah intinya. Pokok man kan iso mencermati ya dengan konten ini dengan penuh dengan kat-katane dan penuh dengan misteri nih ya sepurane sing kathah. Ngene iki Bang Salwa tak kon ngedit moh jadi wis kesel ngeditin sekolahan karena kan ini jadi panitia kelulusan H-8 ngono. Ya terus mari ngono tak kokon nggolek ide apa jenenge Bunda ngonten apa ya ora roh. Aku ki pokok mana mbak kongkon ayo budal, tapi nek aku mbok kon mikir ki aku gak iso. Salah ya padha ae. Aku ki mau mbak kon mikir konten apa. Tapi nek aku mbok kon budal ayo, tapi dikokon ngedit emoh. Terus mari ngono, iki aku ngene iki ya mumet, konten iki ya kudune apa ya kan. Gajian gelem ngonten moh. Wis. Rarah. Aku judek aku bedino aku tuh mikir konten apa dan apa yang harus aku syuting dan apa yang harus aku perbincangkan dan apa yang harus aku pertontonkan kepada kalian. Aku yo otakku yo otak serah nyantol ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah, paling ora aku rezeki sing kathah umur dawa kersane saged iso ambekan terus ya Allah. Jadi pokoknya ini kontennya seperti itu ya guys. Tentang gimana aku nggak baru cuci muka juga karena habis pakai masker jerawat dan gila kantong mataku. Terus kayak uang ya Allah gak tahu turu guys. Aku selalu turu jam 3 karena aku siji was pilek iki guys sampekan, terus overthinkingku kumat, terus kayak bola pokoknya yo pikiranku tidak baik-baik saja. Ya seperti itulah guys ya, semoga kalian terhibur. Maaf jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hatinya pemirsa semuanya. Ini konten yang akan kalian tonton ini nanti itu adalah konten prank ngeprank mama njaluk duit 1 juta. Seperti itu, tapi jadi malah tangisan, jadi ya lah. Ya pokoknya seperti itulah ya guys, kalian dulu ae, thank you. Mang juga cuplikan sedengar kui video sing dikat karena bagiannya lucu, salah timpuk mama kita elokno, tapi pembicaraannya kayaknya tidak etis untuk dipertontonkan ya kan. Kita kan harus memilah-milih ya kan, mana yang etis dan mana yang gak etis untuk dimasukkan ke YouTube, karena YouTube itu sekarang itu kita ngomong apa aja itu sudah digital ya. Mana jadi ya kita harus apa nih arahnya lambungku kenapa sih ya setelah sekian dulu. Pokoknya kalian langsung terus aja nonton di sebelah ini karena videonya habis video ini langsung videonya sing ngeprank itu. Terima kasih, bye bye. Aku tak merdukun ini gutukan aja itu metu tidak boleh. Iya, udah tak cepat.
Saya punya tanda konten sebelut. Mataku gak pece. Kita duit tak balik nanti kan? Iki 1 juta sik tak silak. Tak balik no tanggal gajian tanggal berapa? Lah wong sing 100, saya kan tak tahu balik ki. Iku ora balik nah. Hitungannya benar. Iya. Aku pun begitu. Keduanya aku. Keduanya. Sio. Asih sik ya. Balik ya. Iya. Ora balik tani kowe. Tapi maksudnya baliknya ya jadi 500 tok. Nek iso mengkeretik. Maksudnya wangi ya, Mak. Kan aku anak em. Iya anakku, tapi kan sing berbuat salah apa? Sing menanggung kudu harus orang tua. Iki digo DP mobil lo kena pernah? Kena rumahnya kena 500.000 man. Kono ning rubah kono untuk 500.000. Pemohon ceromono misal ya Mayo. Ceromono aku DP perumahan terus mari cicil lo di kontakmu sini berapa? Ya ora. Ya ora kenapa? Lah wong kita Kita mau mau bayar sendiri, utang-utang dhewe, dibayar dhewe, ya ora njaluk urunan pemirsa lah pesen. Wong urip-urip dhewe, boleh pangan-pangan dhewe. Wes, berarti kecil ya. Ya, Itu sedih ah. ora sedih. Aku ngrasakno kowe kaya butek. Nek bayi paling gak dikon balikno deh, gak dikon ngujui dah aku. Paling dikon rempala sisan. Patahkan saja. Iya bayi nak jadi cara anu malah sarkas wong kayak wes gak apa-apa rempal no sisan Kan ngono bayi. acur no Jurno pisan. Ora. Ya balikno. 1, 2, 3 Banyak deh mama. Aku ora perkara kowe nyelek itu ora iso. Mesti hati-hati Nek kowe iki disenani ngomong aku sedih ngono lho, Pak. Nangis. Yo yo. Aku meskipun kira gadek kok anakku. Nek wong mau disenani ngomong ora terima. Gadek. Terharu nek kowe tidak gadek. Lah yo paling pancen orang gadek lah. Nek aku nelongso. Kira-kira aku ya nelongso tapi tidak gadek. Kelang jadi gue. Kenangan yang gak tau nyeneng no bom, pikiran nih. Mas mau om ya wae pegel kabeh, kulit umat. Orang gak perkara. Ya anjing gak sampai sana ora dadi wong kowe. Ora. Iki hanyalah prank. Tapi yo maksudnya tetep. Ki aku nangis ora perkara aku ana lho ya ditekan atau piye gak aku nangis perkara aku tuh elek. Tapi tenan anak mama yang paling jelek ya aku dhewe. Ora yo. Kabeh anakku apik kabeh, aku ora ngendo elek maksudku. orang Indo tapi kenyataannya Mak, Tadi deh nek gak iso omong ae, Mak. Walah. ini ceritanya ngono guys. Uga enek Untuk kadang iki wong ya ono sisi mesti nek sisi apa sih? Sing wong iki ono. Sing hati-hati cek apes pone sing sakarepe dhewe masih Makanya gue ning ndi kok tak omongi hati-hati Pak, hati-hati. Pak Mama nek ngomong wis kowe piro mbek kowe jenenge. Wong tuwek ki cerewete juga gedeng ora. tapi mangkel Yo ora. Justru wong tuwek nek cerewet iki jek sayang. kita salah kok ijen isine Nek wis gak cerewet ki wis gak sayang aku kudu ganjeng kowe neh. Lha wae tak ganjeng wis sandal kurang. Sopo kowe Iki kowe mbek Repai 11-12 kandhanane padha. kowe cilikanem nyusu mama masa ya? Ya kowe tak mi isine anu. Soalnya kan barang BBL kan mau kacak setahun deh. celi-celan susu Yo ora tak mi.
Gak, mergo kowe tak tinggal ning ndi gawe terus nangis wis susun ngono. Malah kowe tak susoni aku malah menang disusoni bundane nangis. Ah. Susune bundane mengandung racun. Tapi aku gak tahu bisa dibaku. Aku Kowe disusoni tak susoni, sapi. Pak. Kowe pertama lahirku susu aku. Kan aku cek cuti 3 bulan. Tapi karena aku setelah itu aku tidak merasakan seperti Kinara jaluk mie. Iya, tapi tetep cek mampu susu. Tiga telung wulan kuwi sik menjalani susu. Sik merasakan susu telung wulan. Kolostrum pertama lah tak kasihkan. Om Strom, apa? Makanya dia itu kalau vitamin tidak kekurangan. Jadi Dilihat toh dari bentuknya bagaimana. kabeh anakku tak susoni kabeh, cuman tidak full sampai 2 tahun. Yang full 2 tahun cuma Al. Nek sing Al eksklusif. Berapa? Tanding ini. Ya, dia busel-busel lah ya menjeluk mie terus aja. Ya, ayo, Bu. Sampai Sampai kan saya umur 3 bulan ya. Iku susuku wis gak metu. Wis entek guys, wis entek. Dadi kok nutrisine wis disedot konsep. Ndak aku. Ku masmu 20 bulan, ku 20 bulan. Jadi 2 tahun kurang ketangulan. Mergo jarine Budeyani ku nek ketuweken ora iso disapeh. Kira apa sampai di bojo? Saya Asli, dek aku tak jaluk mie boku. Maksudnya ki wis mulai pinter ngono lho ya, wis mulai pinter. Dadi ki kayak apa-apa gak iso ngono. Dadi 20 wulan. Dia kan 20 wulan, kowe ya 20 wulan. Aku tak ditani ya sekolah TK, mulai aku jek mentel. Aku. Terus bareng ngono terus tak kaya apa sing pate apa? Kayak Kamboja. Njel apa? Proto Wali. Pahit. Pahit kan, Tembang ya. tembang pahit lho. Wis iya lah pokoke sing pahit. Ya wes guys, karena orang nek salah itu ya bertanggung jawab. Ya. Tapi nek uang sing bener disalahno, Kuwi mari ngono kuwi oleh kowe ngempo-ngempo, tapi nek Justru salah bagus orang nek gelem ngakoni salah ku apik. Itu berarti gentle. Ngono lho, Pak. gentlewoman. Gentleman. Ya meskipun kamu perempuan tapi itu gentle. tapi selama itu aku nek aku salah ya aku mengakui. Ya, Listrik aku contohnya. Listriknya salah. Meskipun pergi aku tuh sebenarnya orang tua ya aku yang mengakui dari salahku. Repai disoreni sapa kadang enek ndongkole, tapi nek seneng ayahmu gak. Aku dhewe heran ta karo. Dene menengah deh di sini dia ya. Heeh. Dek gak wani piye ngono gak. Tapi nek diseneni sapa ada sisi ndongkole cek deh. Tapi nek seneng ayahmu Asline dongol. Udah nongol. Maksudnya ku sisi Berapa makul seneni? cek enek. Tapi nek diseneni ome mbok piye bentuke nek nyeneni ya ndek meneng ae. Yo rumangsa koyo salah. Oh ya aku berarti salah ngono. Mereka Kata kata-katane sing ngarepku kuwi ya mbah salah mbah bener tetep bantah. Kuwi sisi sing urung iso ilang kok sarwake ya kuwi. ya kuwi jane iya. Ngono kuwi. Aku nek aku ngene wah, maksudku nek wong wedok nyeneni iki mesti kayak mama bunda ku yo. Kayak piye yo? Kan mereka kan kayak duo ngono yo. Kok kene bareng ngono kok setiap roh kene kemembare diungkit neh kuwi. Kuwi jadi kak Seneni nek kok ngono, tapi nek wong lanang kan jarang nyeneni aku iki. Aku kan jarang diseneni wong lanang. Jadi aku sekali diseneni wong lanang iya wis cangkemku menang ngono. Entah kuwi iki aku iki ya wis gak aku ya gak kudu bantah ngono. Aku lah biyen ning Malang diseneni Pak aku lah apik mirip. Langsung metu ngono. Golek kunci motor, weng ngono. Aku weng malah Piye jalan? kok iso mah. Jalan Bapak. Piye? Wis dadi Pak Maheru. Oh, kok iso tadi ngene lho. Nek anake Pak Maheru. Kita lebokno ya. Ya oke situ. Yes guys, terima kasih. Setan. Tapi aku adalah orang yang bertanggung jawab, aku akan menangani semua masalahku sendiri. Asik. Yo, manusia itu bisa berusaha sendiri boleh, Pak. Tapi jika kamu sudah keberatan boleh minta tolong sama orang. Dan itu tidak dilarang. Itu adalah dia kemarin. Mbak aku kesel, aku udah nangis. Dan nangis soalnya gak apa-apa, nang ngono. Terkadang ini loh, Pak. Terkadang ini ya. Seorang anak itu terlihat kuat di mata seorang orang tuanya, tapi kok disembunyikan ngono lho. Lah, di sisi dia lemahnya wis gak kuat ngempet, dene akhirnya
Wis diungkapno, wis gak apa-apa ngono lho. Tapi dengan ini aku lagi yo curhatin aku. Mbak aku kesel. Aku tuh nangis saya mbak udah kuwi. Nangis gak apa-apa le aku ngono. Wong lanang iki gak enek patokan gak oleh nangis aku ngono. Kok nek judeg iki cerita Mbak Repa, aku yo ngono kan iki ngarepe wong tuwa iki adalah wong lanang sing ora emah aku gak marah. Apa maksudnya nangis sampe cerita ngono gak marah nek iki. Nek ketone bodoh yo, bodoh dene selalu nangis mboke. Beda wis kamera kuwi. Jadi aku nih iki diceritani ngarep Indomaret aku yo kudu berapa aku tuh nangis tapi iki ngarep Indomaret yo. Masa aku Nek Indomaret nangis kok. kuwi kan kru-kru loro kan. Kesele perkara apa? Perkara wari-wari apa perkara? Iya, dene mungkin yo maksudnya kan nek kan mikirane yo akeh mah. Jenenge dene saiki kan yo masih wis selesai sekolah lah yo. Dene kan yo wis mesti mudeng aku ki berarti iki aku anakku dewasa loh. Awal dia menuju ke dewasa. Iya, iya, maksudnya terus pertama kali dia melepas diri dari orang tua kan kayak pertama kali ini juga kan ono maksudnya kayak jadi dia makan iki aku disidani ngono aku asal nantiku ya Allah ternyata adikku duwe kesel aku ngono kok dia cerita sumpah titik gue aku kudu nuwak ya sama sendiri ngomong aku kudu nangis mbak aku suka ya Allah aku ngono aku ngono kok ya Allah ternyata masih dia wis gede ngono lho bocah sing awale kayak kok dikon sekolah harian tukaran ngono. Terus aku ngomong gak apa-apa le nangis, aku yo ngono wong lanang iki gak enek patokan nek gak oleh nangis, aku yo ngono. Nangis gak apa-apa, nangis so aku yo ngono. Terus ini meneng ae. sudah bunda, kamu harus kuat dan harus banyak-banyak berdoa. Masalahnya kan aku lah yang ngalami kan koyo alado kan ya tetep iso kowe mek ndonga tok ngono lho. Ini konten apa sih? Lah kayak awakmu saiki diwado ya wis doa sih harus kita kirimkan ya wis tok muga-muga dikai sanatan kelancaran ngono cara ngono diweki apa jenenge wis gak ono alangan apa-apa jadi wis dimudahkan semuanya lah. Ya doane wong tuwae selalu guys, sampeyan wong tuwae jek mesti selalu doano anake, ngono lah. Intine tapi diingi iki aku puncake iki kagetku kuwi lho ndas sing dia sing bocah sing iki lah ora itu orang ngene lah diadek lah iki bendino aku nek ndongakno ora anu. Ben gum orang ngadeg. Orang gedhe ora apa ora gedhe wong ora gedhe kelakuane. Aku gak ngono wonge. Aku bukannya tidak mensyukuri anakku. Anakku ayu kok, tanggep iki sayu. Ora nek orek aku ngombak kowe kan orang gedhe kok ora gedhe kelakuan itu. Kelakuane kok apa? Teko aku iku dikurangi. kene bodoh yo, gak usah guyu-guyu kan. Ning guri kamera kowe yo. Kowe padha pekak. Nah yo. Aku ndongaku mek kutho muga-muga ya rep aku dikeki. Masyaallah, iya. Ben iso ngerti. Urip iku gak mek cuma kenceng metenteng rono ora. Ngono lho, Pak. Usiamu tuh sudah enggak muda lagi. Wis sudah kepala dua. Sudah di kepala dua. Dan kamu tuh harus bisa berpikir lebih rasional nek oke ono kowe mementingkan hawa nafsu tok. Jadi kowe apa yang menangkar aku pertimbangkan aku menangkar aku kasih lebih ke belakangnya piye orang ngerangkep budak ngono ora nek wong tuwa tak ngajari lek ora nek. Wes guys, terima kasih ya. Apa jenenge iki banget sih apa konten prank tapi malah dadi merembet ini di. Apa rene sing akeh ya guys. Intine apa jenenge dari konten hari ini di juga api juga ada eleke dan apa jenenge dari pembelajaran kedua aku juga nek lain kali iki harus lebih berhati-hati, lebih mudeng hawa nafsu sampean. Itu lah buaran seru. Iya, wah jadi dheweku diumbah 7 tahun pisan. Berpopo pas delok kasuro apa? Suro Diumbah banyu kembang.
Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya guys, terima kasih. Sekian dulu kontennya Pak Waw. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.